Trawani lu trawani. Mikir. Mikir digo, mikir. Wong Layun. Lengseng lek. Ora koyo ngono kuwi. Iso kelet iki kubu nang apa? Tak welet PRT. Mbak, sampean ayu-ayu gelem aku koyo ngene iki. Aku ora trimo. Oke aku tante malah. Aku lek tante malah ora. Ayo tante. Tante aku padamu. Bob, Tante. tante. Sing ngene-ngene iki lho. Sing tangane dhuwur ya. Pokoke tangane dhuwur. Ngene. Ora ana kuwi. Jadi. Sik, Mas aku yang njaluk diwarai dhisik ya. Iya, Bang. Contoh piye? Babang Jungkit. Kuwi asli Krayun, Mbak, ketheke Krayun kuwi. Hah? Kuwi ketheke Krayun. Kuwi saka Gunung Rayun medhun adu-adu. Iki tegale sing Gunung Lawu jenenge. Nah, bintang tamune Pak Bambang kuwi. Oh, ning Gunung Indo ning kidul kene ae. Jajal aku sampean didohi contone piye lek ngebor kaya ngono kuwi. Lah ya delon. Kowe karo Mbak Malah, aku karo Mbak Ayang Sofin di. Ora, lese to. Tiba di sini, piye kendane? Ora tepuk tangan. Anu, kurang luwe ngono tante. Kurang luwih ngono. Ya, kurang luwe begitu. Ayo Mas, yo sampean sik koprol dhisik enak meno langsung jaluk ya to. Pak, sampean koprol dhisik lek iso teko kene teko dhuwur tengok. Oke Mas Tio. Alone ra iso to didelok bocah cilik-cilik iki lho. Malah ana antil lek ngene. Asu guys. Piye to kumbang? Mungkin piye? Ngajare kon junior wale. Ning ora kaya ngono kuwi delok to cilik-cilik. Jane kan masukku api. Mas Ilham Surompret, monggo. Bareng kok. Mas Ade, Mas Ilham. Bungo anten kuwe male ora apik. Nyetro mok mahmu. Yo, selak sore.
Tante kok nggak mau seperti yang tadi? Aku nggak mau. Sampean cilik lek aku mangku aku sama aku ngijene bareng kok. Yo bener awakku cilik, tapi mikir Apa? mikir ini gede. Gak oleh paku-paku ngono didelok cah cilik, deloken cah cilik sampe ning mbiyane kok nerokne kabeh. Lah malah ngece wae. Apa? Aku sampe iki lek pengen mangkuke beneran golek sing urung duwe bojo dadi ora marakne tukaran. Ini dia bojo kabeh. Wes mendem. Aku mumet ning desa iki. Nyapa mumet? Aku biyen yo alumni kene masamu. Oh, sampe lumayan ngerayon alumni kene. Iya, saking apik sekolah kene, aku sekolah kene. Lupa apa mbiyen? Zaman semono numpak tolak. Nulise. Nulisnya ya go ayat anu anak gundul. Lah nek buku tulis Buku tulisnya catatan becek. layak potongannya kau ketek. Lima acaranya apa tuh? Iki ya cewek. Saya acaranya apa gimana? Acarane Purnawiyata SD Negeri Ngeraket. Salam sih jelok. Salam tuh dijawab ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak ya. Jangan masalah ini so blek kompak begini. Dan Ewon apa terus ini kabeh iki. Mestine. Oh iya mestine. Iki ke acarane Purnawiyata. Saurarane kowe iki yo ndongake. Berarti bapaknya tuh. Aku yo pinter paling juga ning ngono kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iya, wis sing rada ngetan. Dino iki masyarakatku iki makan cangkem dulu. Pisan kas dosale. Hei, kamu diam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bareng aku. Mugi sing jawab salamku tansah pinaringan sehat walafiat. Moga-moga sing wis lulus kok kene dadi bocah sing migunani. Wis ngono ae, selak entek, Mbok. Kowe Muga-muga muridé saya akeh. amin. Ilmune barokah. Amin. Sekolahane saya maju. Amin. Jajone yang dalan maksudku. Ojo ki tabrak tedeng. Muga-muga Meneng. gurune tambah ayu-ayu sing wedok. Muga sing lanang ora galak. Wis ngono ae. Yo, Kepala sekolah ya ora gelem ngamini kok. yo wis ngene yo. Yo.